wisatawan. Tanya. Iya ya, Mak.
belum ora bisa gawe bahagia. Apa mungkin ada teh sebab ngerasa wong ora duwe? Pisan nina kita terus-terusan. Sekian kakang nyerah tenimbang kelara-lara. Nasib wong adul keblok, cintane selalu pokok. Lagi seneng gue demenan, bocah waduh ayulan sopan. Takang rasa wong tengelan, adon esuk entok ke awan. Kakang rela bagi keplok.